Iki tak nyoba Mbak Dita Intawati made in saka Banyuwangi. Nggih. Aku anu Mbak nyuwun napa menika pelok. Nah, pelok. Kula nyuwun langgam nyidam sari. Dipun bawani Mas Bagong sampeyan dadi piyai kakung siji to. Nggih, Sing adil. Kocape Mbak Eka karo Mbak Dita niku dadi bojo sampeyan. bayo. Lah, Set. Lagi Piye? Bagong bojone loro kaya iki lha uripe bakal rekasa lah. Ya ora, aku di bojo loro kaya kowe karo ngene iki ayu-ayu ngene iki. Piye, Aku Le? malah mau nyambut gawe. Sebabe. Iki wis tak dol entuk hasil. Lah, Bojo kok didol. Tak dol hasile karyane. Oh, suarane. Suarane. Ayo Bagong ning tengah. Ayo Ayo. tak kon ninden, aku tak mancing. Ya. iki nyong bayangna nek dadi bojone Bagong, Piye? mesti ora tekan-tekan. Alah lah, ya kok di WA ben teko. Ayo, anu gandrung ditasik yuk, Gong. Duh wong ayu. Ayo, bawanono, Gong. Ora Iya. sama teleng to. Kae aja ngene to, Kak. Nek gandrung ki sing tenanan. Ora pareng iki Pak Bupati lenggah kaya wong ora Duwe disubuh bojo loro sitok. rasah pilih kasih. Kak, wangsane Eka iki lho. Ora. Enekno. Ora ki lho. Ya. Duh wong ayu. Do wong ayu pepujaning ati. 50.000 rupiah. Ya, iki, Gong. Lah, ngono selalah. Titip kekno Dita. Kekne Dita. Kekne Dita wae. Makasih. Wong mau ki ya wis oleh kok dadak njaluk maning. Oleh apa ora Lah, sida? Oh, di. Lho mau sing ngomong ora gelem siapa? Mau kan milih nyawa ya wis. Rezekimu kuwi. Ayo, anu. Pak Bupati, tasih lenggah, Pak. Ngopo? Ayo. Kaya ngene wong nandang asmara diajeng Pripun Kang Mas? ayo mlaku-mlaku Mlaku-mlaku ning endi to? nang pasar Cengkal Golek apa? gendar Ya. apa to awakku dhewe Hop, ganti ngrayu Eka. ayo bar iki terus noleh iki wedi Tak tapuk Bagong. piyaine gedhe ngono lho Rumangsane ki barang wis ngedep Dita ki terus karo nyong suwiyah-wiyah karo nyong nyepel kelek nah. Bayo. Rumangsane arep gedhe kaya kiye ning merak malah kepenak. kepenak apa kaya speaker 18-an ngono Duh. Duh dewa Jawa Tagung Kakang, piye diajeng apa tenan slirahimu tresno marang aku, Kakang? Seliramu. seliramu kok seliraimu Seliramu. seliramu kok seliraimu Kleru mau. kleru Kok ngerti nek sing lanang ra dirahi kok. radirae nek lak dindas Sliramu tenan tresno marang aku, Kakang. iya diajeng neng alam donya iku ora ana wong wadon liya kajaba seliramu ya karo aku diajeng Lah mbokmu tak anggap apa mbokmu kok ora nek wong wedok liya. Kok nyepelekke seorang ibu lho. neng alam donya iki ora ana wong wadon liya kajaba sliramu mbokku lan aku diajeng Ah ngono, ibuke ketute. sik kowe nggo soren-soren ya Buktine ki apa, Kakang? coba Coba alas sana mring mami Kakang. piye diajeng Jareke tresno marang aku ning nyatane kowe iki mayuh aku, Kakang. ora waton sliramu tak wayuh aku ki tresno wong loro ki ya tak gawe padha ora tak bedak-bedake diajeng Nek kudu ngono kowe wis wani wayah kudune kowe iki wani rekasane, wani nanggung akibate. Kowe siap apa ora, Kakang? akibat apa bakal tak tanggung diajeng Coba Kakang nek kowe nyoto-nyoto iso rasa ngadepi aku karo Dek Dita. Coba buktekno Kakang gendong aku lan kalawan Dita, Kakang.
Gendongan gong, ayo. Ketok. Mbah, setunggal eding ripun. Kurang ajar. Oh. Jelembung ini. Mbok menawa. Terus Ayo, kok ganti Rodita, ayo. besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Kang Mas, Piye diajeng? sesuk bulan madu ya Kang Mas. Bulan madu nanti wong dipangan wae ora eneng ngono kok. Piye to? Wong lanang ora Jane tresno. Wong lanang kok ora sembodo iki piye? Oh iya, bulan madu nanti tak turuti diajeng. Ning luar negeri ya Kang Mas. Luar negeri. Oke, sesuk neng Mesir. Wah, elok tenan. Mesir kene lho cedake gareng kene lho. Cedak Platarjo ini rono sithik iki enek Mesir. Nek ra ngandel teko Piai Wonogiri, enek Mesir ini. Mesir rono. Iya. Ayo. Pamanira nakoda tanpa prau sasat sarah den Jaladri Nonano. Idam sari as mara. Monggo buka celuk langgame Mbak Dita. Monggo, yo. Gom-gom ini nggih. Yo, Mbak Eka. Saut, Mbak Eka Suranti gini. Dita. Bablas irama seger sing kepenak balungane men main. Nggih.
Terima kasih, matur nuwun, Mbak.